Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tandeng kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki, kula ora wedi pikulan. Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ra samelu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan? Terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Ya ono ning kasantosan. Dra. Hmm. Sing nungokke kowe bersikap sapa ya? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok ke apa-apa men disangoni trening abang. Iki cetok nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semo semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong. Wonten dawa, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Welo, guru kok yaene, muridé sapa? Cek, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asa aku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Sekarang kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wah, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nang ngendi kowe itu mindah sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwasa aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong padha rejo sak prap taun nira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun. Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestu ulun tampan ana Bagong, Inyong tampa. Jangan teluras, goblok tau. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manikmaya. Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Bu Ulun. Iya.
Prayu gak nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayu kangen kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya, iya. Iya, padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro Kanthong Bala padha raja sak prapta kita. Pangestunipun ing Pulon Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Ala ala. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog. Jog dengkulmu kowe. Pangestunipun pekulun Bathara Narada. Wilujeng, bekti kula konjo pukulun. Ayo ulun tampa, ngesti ulun tampan ana. Ayo. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ngono lho. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa mung kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran mundang iki wae terus ah dengkul kita lah. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya ngene kok Kaum. Petruk Kanthong Bala Padharaja Saprapta kita. Sang Hyang Pikrun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lan tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padharaja Saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Wis kacau aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kantir harjo tamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk dak tampa. Bagong Padharaja Saprapta-mu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Nggih, nggih. Sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padharaja Saprapta-mu. Mestinipun pukulun penyarikan wilujeng. Bagong Padharaja Saprapta-mu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge penyarikan? Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pukulun penyarikan. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi? Bersih ta? Bersih ta? Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku rak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih.
Hiburan, hiburan. Wah, iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ra dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk rasa ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha nah, pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban montor gedhe banget dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Mongko tiket niku payune akeh banget ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Kang aneh lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi, Gong. Wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib, Tru. Iya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tiket iki ditung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi ditung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, takon nukokke susuke takon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Truk? Ora. Lah terus wigatine sowan ning kayewangan. Lah, supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae, wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi? Taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapake le mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Ngomong mayang dong karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dak tenan kok. Mula saniki golek Waranggana bapak niku kangelan tenan. Modho dijaki mah ya. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ha niki terus terus, Truk. Iya. Dadi
Sowan kula menika diutus dening Bapak nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, Bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut, ning gamelan Lukananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngeruat Bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening Bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni Bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Amen kuwale kok. Ayo rapas kok ya. DP kok pede. Niko mboten ketang sekedhik mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecoro ngendi wi ora bakal diwireh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Mbok Kulon. Kalih welinge Bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke pirang-aning Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lukananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten apa-apa. Kakang Rodo, menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhalipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lukananta menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka dipramsi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, ah. Mesthi kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, ah, dalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arwani karo Semar Badrana ya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngopo. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi, lara ngapusi tak tileki tak nei ditukek tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wo, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah, ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi. Sinten iki badhe wantun kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa?
dipun menapak-menapak no Kakang Semar menika titah. Mangkene biyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan, nanging tetep dados titah sawanta. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayuwangan, tontonan ning kayuwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Mardika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tu mulih minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan loka nanta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lah nek bocah loro niki nganti nyamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petro niku anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan luka nanta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun, menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun Renggalang kridanipun Petro kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun padha nyuwun ngampil gamelan luka nanta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petro dalem mesthike mau mesthi wae Petro wis midanget. Nggih. Gamelan luka nanta kuwi tontonaning kaswargan. Oh nggih. Gamelan luka nanta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan luka nanta. Nyuwun mampun ten, Bul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petro ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampun ten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Ana kawan Petro, ulun ora menayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong. Piye iki? Piye? Sukses ora? DP desa iki apa engko? DP, DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan uka nanta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan uka nanta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan luka nanta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentokaken maringaken, maringaken gamelan luka nanta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara ngomong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki iki kula ora wedi pikulan. Thank you.
ujian saya. Kencang warudaya lho lho cahe dian tenan neng ngarepe dewa kok salto nandak kena aku ban kuning karate nyepelek ke ora kanti dasar apa sampean orang ngebareng ake gamelan lo kan nonton digoneng jagat mongko sing ile Bapak Semar orang ana kuwi pukulun Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli. Tak basa nono nek ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan we. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane lho, tenan. Kuwi papan diku godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan, ora wedi, aku kulino cedak geni gede. Wong aku kulino ngobong boto. Ora wedi aku, panas ya ora pemban karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik, mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelonge ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan lokono itu tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir, tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Kamu Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule nek diduduk iso kaya wong getah. Hei. Hei. Ya lang geleleng. Nang kempul cuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, di, aku atur yang nyet lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balen ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Loh. Kowe kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang no mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kejeping paninga. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka wangadi pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep terus tutupi terus tutupi. Hei wong ayo tutupi Indra aja nganti metu. Ah metu entek-entek kuwi bintang film e. Aja nganti metu terus. Bathara Indra. Kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kula. Sawai
Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru ki pira? Oke, Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia apal, kowe anae Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ora gile sapa mbarepe sapa ya ben mbarepe wis nyambut gawe ora gile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo. Metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu tak lebokno ning kawah candra di muka. Oke dikur aku wedi wae karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk Bathara Indra tandangi aku sing nandangi Bathara Guru. Yo manut wae le. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Hm? Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungsuh, siji sampean mungsuh loro wae wani. Kendel wae. Lah, ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean, terus saniki sampean ngelikke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawa karo di Prambi Bathara Guru supaya maring ngak ngambil, ya kuwi gamelan lakon aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora, aku nesu ngene iki. Iki widodari wae duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kaya widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu lah. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek omong-omong ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah.
kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Kananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kalih kula. Kuwi niku ya dumadi saka Kuningan. Mula dados Kuningane Semar. Ya jijiki sayuna. Wong arek teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejomaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejomaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejomaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkalan niku. Nek arep go uruk mang bedhel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampean ora tresno karo sedulur, sampean ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah tratapan. Wes jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untu modar. Ompong kabeh. Heh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Halah sembrono tenan. Tekan semono kamu ngetong kowe. Nek Semar karo Tejomaya anu Siwa Togok belum dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manik Maya, Catur Bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong Irawani gawe Kisruh kayangan. Tak enteni telung kedeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Thank you.
tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, Pak, kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan luka nonto iki ora kersa iki lho malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng. Kamontenan ing kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak. Kakang Rodo, menapi panjenengan samparing dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung aku nang kawah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Tuto, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budharna ingkang padha sebeng ingsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Purno gatining pananggilan. Sanghyang Pikulun, Sanghyang Bathara Guru, sigra mandhap saking silakanda waru binangun. Katampi gambaran bungkul kencana, kayap sangganing para widodara widodari, para jawata, hapsara, hapsari. Nalika semanten tindaknya Sanghyang Manikmaya, lamun katinun saking Mandrawa, kaya tansah sesanti kamulyane. Thank you.
awak keperanggul mung kowe ngayudo kepapang bawat nyobentar oh kepapang nyungge ngaloko oh Petro kantong bolong pukulun sang ibang Bathara Indra kowe titah ing nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyun mampun ten tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta ewadene para dewa kok mboten maringaken lha niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke utawa Gong dumadine bapak dumadine Siwa Tejo mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya tak kira mboten luput napa sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta kula nyuwun pangapunten arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan ning bapak ajeng kula labuhi pati yen ngono enteng karo patimu. Ah mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien mbok lur. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Pandito kang
kinare wangsit pindho kombang. Pindho kombang angat saping tawang. Oh. Susu angin ngendi kene. Oh. Kakang Bathara Indra, Yayi Bathara Bramo. Ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tiba ana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi atur ing sadhi kelawan pun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mongso boroko Kakang Bathara Indra. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Gong. Aku iso omong ini kini ngubahke jendek we ra iso. Aku ya ae. Asem kok dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggawa obat kuat ora? Ora nggawa. Mane iso obah? Obah wae aku seneng lho jane. Ayo sambat to. Kena daya kekuatan pusaka. Kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Eh, nah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata tok sing ketap-ketip. Wah, cilaka ya aku ya ngono iki. Wah, wis mati iki cecok cemplungke kawah candra di muka. Ora usah wedi arep mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo, ayo saiki nglawato. Kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenan. Ayo, mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo, aku culke, kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyileke. Lho. Diwani geni kok cilirek. Ah mesti kowe kejaba kowe kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane yo nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat to kowe ora iso nglawa tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis ora iso nglawat.
tak bondo tamlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki neng sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Iya ya carane iki. Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah ciloko tenan iki. Mati tenan awake dhewe iki. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entro. Iki aku ngerti kok ya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng ro bojoku. Oh, berarti lek mung nangis iki semelang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rek karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama, Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo, ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong yo dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Ayo, gleleng saiki. Ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke paku jarane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales po. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan we? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngerangket Bathara Indra. Kon ngerangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep iwang iku satoru. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup oh ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki moro gage sumbaro iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge
ing atase ning Bali Martio Kundo manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Ora salah e ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati ana entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra di muka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah Candra. Cemplunge saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Wong kuwat heru kok. Wo. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno ora wedi karo sapa-sapa aku. Ha. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-aci. Ini basa sastra Jawa ini di dalam bian ini sok muni Sumbaro petak aci-aci ono kae. Petak aci-aci. Ciak bulu cuek-cuek ciak-ciak. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring adhau. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Dra. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenane aku, Dra. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek sengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka niki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuh. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku punaka ampun. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki toke kok tetep wuk nek. Tetep murup ya tetep ketake. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Kita ae ngapusi nek iki, Dra. Lah kok kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Gunaku ditombak dadaku. Aduh, aduh, gunaku ditombak bola bali.
Ditomban, ditomban. Dudut meneh ditomban. Nganti raja-raja. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan e, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah condro dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok le mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni mah. Modar ora mati dening aku. Mentolo aku. Putra. Petra. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambat bapa ngakoso ibu mertiwi. Kowe bakal tekaning pati cemlungke kawah. Rasa tak cemplung ke mau, Brahma. Petra wis kebacot tak cemplung ke. Aku rasa tak cemplung ke. Aku tak nyemplung dhewe. Nyemplung o. Tulung Petra ke kantorku. Kok dadak ngoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jalo pamit. Truk tak tututi, truk. Mubal genining condro dimuka cinemplung kang lara Petruk lan lara Bagong eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan adyan kladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sangganing pura ingkang sami wunina dadi kanugrahan tumraping lara Petruk miwaki lara Bagong tanggap Sang Hyang Jati Murti wis nyawuningane lara Petruk lan lara Bagong manjing telenging condro dimuka mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sigdaniyup saking dirgantara manjing kawah candra dimuka. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal ki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso-iso. Coba ngadeko. Wah, kene kok iso ngadek. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ha iya iki sing jeneng kawah candra dimuka. Wis dian, Truk. Hmm. Kae ana wong dikethok ilate bola-bali ya, Truk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gatuk meneh, palu pecah gatuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku iwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk? Heeh.
kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jeneng iki? Apa jeneng wesi kae, Truk? Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh aku. Berarti pas seksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, wis sok ngenjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Nek ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Dhuwure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok keto ya ono. Gong, eh. Iki cah cilik kok dosane oke banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ono iki. Waduh, pemadam kebakaran mau tuh. Kok uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jama-jama iki ora. Pemadam kebakaran ra ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Kakek buyut. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD. Ngapa ya, Cak? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Okay. Wong gelem nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula bungulun. Iya ya. Petruk ndak tompo. Pengestu ulun tanpa nono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae terus. Nen bermersu. Ana wae lunga ana kok cedhak sing diketok ilate ke. Gah. Ngene ilatku malah diketok. Ha kowe iki cerewet kok nang ngene. Menengos e to? Bekti kula bungulun. Iya ya. Wah, wah, iya ya. Petro dalem bungulun. Marmane kita ora ngrasake panas. Mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Heeh. Wis meneng, meneng. Heeh. Ulun sak Pejagung kelawan jeneng kita, Nedyon mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak antara Budi Candolo. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresno asih kelawan titahe kuwi kleru nggih kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah candra dimuka kita ulun kanthi ana ing ngundaran dirbawana Petro. Sak menika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kan rong bolong yen yen ora apa-apa. Ngeling ana satriya wiratam tama. Oh.
obat kita tut untat kan laku jontrolun munggah ana ing ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lukananta. Nah ing ngaten kepareng ulun kula ratu nderek monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku neng kene, weh lah penyakit. Wis piye iki aku nang Kawah Candra dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya jare. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye, Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk barang. Wis dinehi kekuatan mabura cah goblok. Wah, timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti kalasan. Ngundaran Dirbawana. Melu ya, Truk? Mabura. Ha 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 ha.